Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita sami sareng-sareng dipun kempalaken dening Allah wonten ing majelis menika. Mugi-mugi pakempalan kula panjenengan saged sada sababiyahipun kula panjenengan nampi karidan saking Allah Subhanahu wa taala. Saged anggen kita sami ngaos nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dibicara ngingi masalah bidayah kalian nihayah, kawitan kalih pungkasan. Sejatosipun kawitan niku nggih pungkasan, pungkasan niku nggih kawitan. Niku wong niku lek kawitane budal ing omah, cita-citane panjen budal ing omah, mengko budal teng pasar nggih balik mulih. Nggih niku. Mulane lek titik pijakane niki pun salah, diarani wong kesasar. Diarani wong kesasar. Wong kawitane kudune ke omah nggih balik mulih mesti lak ngoten nggih. Lah kok lek ngomong kawitane ke pasar, mulai balik ning pasar niku gak ke omah. Wong niku kawitane ke Allah, ngoten to. Mesine nggih teng dunya niki dolan terus balik teng Gusti Allah. Mesine ngoten lah nek sakniki diwalik kawitane ning dunya iki
sowan ning Allah, perlu njaluk tulung Allah supaya diuripno ning donya iki sing penak lho. Iku titike kuwalik. Iki sampai dipun dawaken malih man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Sapa wong sing mencorong kawitane ya mencorong pungkasane. Mergo sing dadi kawitan Allah, sing dadi pungkasan nggih Allah. Lah Allah niku mencorong terus. Iku terus napa nggih nata niat niku penting. Wonten hadis soal niat niku pun terkenal sangat. Nggih. Soal niat niku terkenal sangat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Innamal a'malu ang pesine utawi pira-pira ngamal perbuatan tumandang apa iku biniyati kelawan menurut niate. Balik saka asale mestine. Asale niate niku faman walikul limri'in manawa. Lan iku kedue saben-saben awak-awakan manawa utawi apa ae sing dadi keniatane. Apa sing dadi tujuane? Faman mengkotai sapa ku kanat ana apa hijratu hijrah iman iku ilallahi maring Allah wa rasuli lan utusane Allah ya fa hijratu ilallah wa rasuli, maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya. Pasti niku mesti lek wong kawitane wis muni Allah ngoten niki pungkasane nggih Allah, tapi lek kawitane aku ya senajan iku mungkin iso tok Allah, mesti Allah yang mungkin terus baliklah jadi aku niku pun kados sing diaturke pengawasan sing sampun. Ya. Niku lah mulane. Nah terus soal mencorong niat niku lho nggih. Mencorong niat, balike ati nggih. Sapa wong sing kawitane mencorong akhirnya mencorong utawa didukundhawaken termasuk tandane wong sing sukses ngamale iku wong sing rujuk bali dumateng Allah. Lah rujuk bali teng Allah niku terus pundi to sakjane. Nah niku mungkin mesti ketinggal. Napa sing tersimpan teng jerone ati? Iki ati niki niate rujuk ning Allah apa ora? Niku mesti mungkin bukti-bukti penampilannya teng lahir. Jer tenung-tenungan al-zahir ya dulu alal batin. Lahir niku mesti balik ning apa iso duduhne batin. Maksudnya ngeten wong niku lek duwe niat sing elek. Niku disimpen kaya apa suatu saat mesti nyeletuk niat elek niku ketawa. Ya senajan mesti bungkus-bungkus sing apik. Mila dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah saterusipun dawuhaken mastudi'a fi ghaibis sarair dhahara fi syahadati dhawahir. Mau tawi apa ae ustudi akan diseleh apa ma. Diseleh fi ghaibis sarair ing dalem samare pira-pira ati sarira. Sarair niku wong Jawa sarira. Samare pira-pira ati iku dhahara mesti bakal tukul muncul apa ma fi syahadati dhahir ing dalem pembuktiane lahir. Niku mesti lek teng jerone ati sampean niku kok panjen niate niat salat mesti sing muncul nggih rukuk sujud. Lek sing teng jero ati sampean niku niate kok niat lunga haji, sing muncul mesti lunga teng Mekah. Lek niate teng jero ati sampean niku niate kok niat poso, sing muncul teng lahir mesti ngempet mangan ngombe. Lek teng jero ati sampean niku sing sampean salah niku niate kok niat napa? Niat tahajud ya mesti muncul
tangi bengi niku pun mesti niki minangka penjelasan kangge kula panjenengan murid sing nembe suluk supaya saged niteni kira-kira aku iki klebu sing ndi. Klebu wong sing niate wis bener apa ora. Nggih monggo didelok mawon. Hadza utawi iki dawuh iku bayanu alamatin nerangno tetenger tu'rafu kang bisa dingerteni biha kelawan alamat mau apa halul muridi tingkae murid asal iki kang lagi suluk. Dawuh sing niki apa-apa sing didelikno ning jerone sarira, ning jerone ati, niat sing bener ning jerone ati, apa salah ning jerone ati, iku mesti lakon lahire enek tanda-tandane. Mesti muncul bukti-buktine. Lah niki tinggi semacam napa indikasi ya, indikasi. Lek jerone niku kok wis umum, jabone mesti enten kebul-kebule. Nggih. Niku mun mesti wa ma in ghamara bihi batiluhu wa malan barang in ghamara kang wis napa nggih wis ndelep bihi kelawan ma apa batiluhu batine murid minal mazidi saking tambahan al mutadariki kang nyusuli mesti kena dienggo indikasi batine murid iki wis ana peningkatan apa durung nggih. Ning jerone atine niku apa sakjane sing bergolak mriku ngoten. Niku kena ditengeri. Mergo napa? Li anna dzahira mir'atul batin. Krana sak temene lahir iku mir'atul batini dadi kaca cermine batin. Sampeyan susah mesti wajahe jentrum. Sampeyan bunga wajahe sumet. Senyum. Ning jero ati kok gregeten ngoten niku teng jaba ya mesti merengut. Niku pun mboten kena dianu kok nggih. Mboten kena diapusi niku. Kama kila kaya kang wis sering didhawuhne al asiratu tadullu ala sarirah. Al asiratu ta pira-pira raga iku tadullu bisa nuduhaken apa asirah ala sarirah ing atase jerone ati. Wa ma qamarul qulub fa'alal wujuh yaluhu asalah. Wa ma utai apa wae khamara kang nutupi apa mal quluba ing pira-pira ati. Ndi sing ngrungkepi ati nutupi ati fa'alal wujuh mongko ing atase pira-pira wajah yaluhu bisa ketok nampak apa asaru labete ma. Apapun yang kamu teteskan di dalam gelas hatimu maka pancarannya pun akan tampak dalam wajahmu. Nek ning jerone atimu kuwi ana rasa seneng, mesti sorot matamu akan berkata bahwa aku takut kehilangan engkau. Lho ngoten niku. Tangi genah niku. Wong niku ora usah diomongne ketok sajake penyawange rawong longso dipamiti bojone arep lunga. Ora usah omong wis ketok lah. Was-was akhirnya semendal gitu nggih. Ora usah ngomong niku. Ora Mas aku wis tega wis lunga-lunga. Iya muni lunga-lunga oleh muni ngono ae. Tapi pas dipamiti kok ketok melenggong ngene ya berarti ya ora tega lah gitu to nggih. Niku pun genah. Apapun yang ada dalam hati pasti akan nampak tanda-tandanya di dalam wajah. Mulane KTP niku fotone foto wajah. Ora ana kok foto dengkul ngoten. Mergo niku mengke ketok wong sing napa duwe wajah-wajah tipe wong sing gampang jadi penjahat. Itu sorot mata, ini bukan soal bentuk ya. Sorot mata itu kelihatan. Wah di situ tuh mewakili jenenge cermin ya. Wong sorot mata ini sampai penggene tiba nih kok dijawakan salah siji tandane Kanjeng Nabi ini walaisa apa biwajihin kadzab ya. Kanjeng Nabi niku wajahnya duduk wajah yang tukang goroh. Mergo wajah wong tukang goroh niku ketara. Lha gampang kelincutan dipandung wong sithik wis bingung kabeh lan deleh awak.
Nah, tapi lek wong wajahe wong jujur niku jenenge wong jujur gak rumangsa duwe salah diwasi sapa ya ora masalah gitu. Niku ketawis. Niki. Fama mongko utawi apa ae. Mongko utawi apa ae termasuk teng jero ati kula panjenengan iki jane nalika dadi guru, dadi murid sing suluk. Niki ning jero ati wis tambah pengertiane apa durung? Cara imane wis tebel apa durung? Cara peningkatan keyakinan wis ningkat apa durung? Ya, cara makrifat kemarifatane wis enek apa durung? Cara israf mencoronge ati niku ning jero ati wis mencorong tenan wis padang apa durung? Niku mesti mengke ketinggal. Fama mongko tai apa istauda kang nyeleh hu ing masapa Allah Gusti Allah al-quluba ing ati. Apapun yang yang diletakkan Allah di dalam hati wal asrar lan ing pira-pira jerone hati apa sing dimaksud barang sing diseleh Allah teng ati niku rupane minal ma'arifi nyatane pira-pira kemakrifatan wal anwar lan pira-pira nur iman labuta mongko mesti apa wa antadhara yen to muncul apa asaru zalika labete mengkono-mengkono cahaya labete mengkono-mengkono makrifat labete mengkono-mengkono pengertian labete mengkono-mengkono peningkatan iman nampak muncul ketok alal jawariki ngatasé pira-pira gautane awak ketara niku tingkah-tingkahe wong sing anu niku mesti muncul upama toh sampai berhasil apa istilah dipoles sajane yo atine iki gak khusyuk sajane atine asline ora khusyuk tapi kok dikhusuk-khusuk no ala ketara niku mesti gak betah suwe mungkin pas didelok kok yo iso khusyuk betah niku tapi mungkin mesti gak iso betah suwe mboten sama lah sing bedhek saya ini akan diperlakukan apa oleh seseorang. Niku jane gampang kok titen. Wong kuwi ngadepi aku karo wong kuwi harus dihadapi sebagai apa? Sebagai teman kah? Sebagai musuh kah? Sebagai orang asing yang terhormat kah? Atau sebagai orang biasa yang dekat? Jadi mungkin ketara kok sikape niku. Cara jagongan niku ya akrab, ngono niku lek dianggap wong dekat gak dicurigai lan nek dianggap wong asing sing terhormat ya malah wonge sungkan terus monggo Pak nganu wis gupo kabeh apa dianggap musuh mesti malah gak metuki niku iki ketara sami kalih iki kula panjenengan saben dinten nak salat iki ta salat niku sampean gampang gak sajane niku wong salat iki salat piye salat ini sebagai alat jagongan, usul sesandingan dumateng Allah, munajat dumateng Allah. Niku dia akan apa yang ada dalam hatinya itu pasti akan nampak dalam sikap salatnya. Lek piyambake menganggap bahwa salat itu sebagai salat niku sebagai alat untuk berkomunikasi dengan Allah dan Allah itu siapa? Apakah Allah itu sebagai polisi? Apakah Allah itu sebagai teman? Apa Allah itu sebagai pengasih? Apakah Allah itu sebagai apa? Maka itu akan nampak dalam sikap sholat sampean. Anwar wal ma'arif itu tengriku niku. Mulane surat Ikhlas niku kawitane ngangge huwa, kul huwa. Katakanlah huwallahu ahad. Dia Allah yang esa. Namanya dia itu ya dia itu siapa ya terserah dia mana enak bocah kalau kandhani Kang aku mang petuk terserah iki lek ngarteni bocah sing kula kandhani mesti takok sapa ya bocah diinginkan lho sing kok salah paham dikira diinginkan kok arek sing disir dheweke ya mesti terus gendet piye omong apa ngoten tapi lek pas bocah diingi kalau kok
pasti ini sing bar ngamplengi dia ya malah aja ngomong malah ngoten. Nggih ta? DE itu bisa bermakna banyak. Artinya bermacam-macam makna. Dia Allah itu Allah yang mana yang kamu pahami. Kamu memposisikan Allah itu sebagai apa? Ngoten maksudnya ini. Dan niku mungkin mesti nampak bisa ada itu ae. Sampai sholat kok Allah sampai posisikan sebagai yang memaksa. Dipaksa aku kon salat. Ya wis pokoke sing penting salat ngono ae. Sebagai maksa awas lek gak salat. Lek gak salat tak lebokno neraka lho. Awas. Nah itu yang sama terima dari Allah dan Allah sama posisikan sebagai sing awas lek gak salat tak lebokno neraka. Ya akhirnya sing penting salat. Ya enggak? Tapi lek salat itu sebagai ati sampean sing enek teng jero ati sing dideleh Allah teng jero ati sampean niku kok rasa bahwa Allah itu sebagai kekasih ya. Ora enek to ceritane kekasih omong-omongan kok diluk. Ya mesti suwi, mesti betah salat. Betah salat. Wah, meniku mesti nampak alal jawari gitu, sujude ya tenang, khusyuk. Ora obah. Tapi lek ning jerone ati kok salat itu jadi beban. Halah, mau jenenge beban, wong niku lek apa-apa dadi beban ya piye bisane bebane ndang wal ngoten lho. Nggih lho. Zaman nyambut gawe kok dadi beban, kudu ndang wis. Tapi kalau nyambut gawe itu sebagai hobi, nandani apa-apa itu kok sebagai hobi. Wah, jenenge hobi. Ya mbok dilokne wong kok tandang ae. Enten wong sing hobine niku napa ngebrik. Wah, niku ngomong-ngomongan lewat udara kaya ngoten niku diluwangi sampai klesetan sampai bengi-bengi ngono kuwi ora barbar ngoten niku ya betah. Tapi lek ora hobi roh ngono kuwi apa gawe nek brak-brik ngono kuwi ngono iki kata jenenge ora hobi. Mila saking menika fayastabilu mongko gawe pituduh. Fayastabilu mongko gawe pituduh bisa idil abdi kelawan lahire kawula ala ghaibi ing atase ghaibe abet sapa man wong arata kang karep sapa man sohbata ing ngancani abet. Maka kalau kamu memilih teman, memilih sahabat, memilih partner dari penampilan dari apa yang dilakukan di lahir itu bisa dipakai indikasi bahwa ini teman yang baik, bahwa ini teman yang jelek. Niku badhe nampak. Kiai sing kira-kira kena diguroni niku jane wis ketok ya. Ngomong sak ngomong, tidak satu minta, pas agek mlebu bleng sowan wis krasa ayem. Niku mesti enten tondo-tondo ngoten mesti enten. Wal wasratulan berhubungan bi kelawan abet mau. Wa ma asbaha dzalika lan sepadane kabeh minal aghradi wal maqasid. Dan tujuan-tujuan lain yang sesama dengan itu. Mungkin zaman pengen bergaul, mungkin zaman pengen berguru, mungkin zaman pengen besanan, mungkin zaman pengen ngepek bojo, mungkin zaman itu kan banyak kebutuhan-kebutuhan pergaulan itu sama bisa melihat indikasi lahir. Wong sing tajem, sing jeli, sing kulino titen niku ngerti. Lagi carane mangan wis ngono wis ora beres bisa. Mangan nek dicacah ngono kuwi jujuk tengah. Lawe tok sing dijupuk. Ada bar kuwi terus iso di sisane sego ya. Bocah ngene iki wis lumuh nyambut gawe ngene iki. Cepet mantu. Kira nggih. Ini mesti konangan niku mesti enten indikasi didelikno niku para enten. Sik ngoten niku sik. Etok. Semanten iki bagi wong sing badhe berguru, wong berguru niku butuh nyangkok cahyane Allah. Wong berguru niku butuh nyangkok pituduhe Allah. Karena ulama sing badhe diguruni niku mewarisi ilmune Rasulullah, mewarisi tindak tanduk Rasulullah. Nggih, mesti kudu enten indikasine nggih. Maksud sampean niku
pengen tuku ndok niku ya enek tengene kok ndok sing kira-kira sok netese apik karo orane ki dadi ndok ngono ketara nggih. Niku pun nyata. Qala Abu Hafiz, qala dawuh sapa Abu Hafiz, Syekh Abu Hafiz radhiyallahu anhu. Husnu adabil zahir unwanu husni adabil batin. Husnu adabil zahir utai baguse tata krama lahir iku unwanu husni adabil batin, dadi tetengere tandane baguse tata krama batin. Sikap lahir itu bisa menjadi pertanda sikap batin. Fa innan nabiyya mongko sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi, lau khasha'a qalbu hadza khasha'at jawarihu. Lau khasha'a lamun khusuk apa qalbu hadza atine wong iki khasha'at mongko mesti khusuk apa jawarihu pira-pira gautane hadza. Tapi mboten kena diwalik. Ngoten. Kanjeng Nabi lek dawuh lau khasha'al qalbu dhisik. Dadi walik lek wong iki awake anteng ngene iki jerone mesti anteng, urung mesti. Ngoten lho nggih, urung mesti. Soalnya sampean dereng ngonangi. Maksudnya ngeten, itu bisa ditutup-tutupi gitu. Tapi gak iso nutupi. Iso ditutup-tutupi ning akhire tetep konangan. Maksudnya ngoten. Nek pancen jerone elek iku ya apa mesti cletuk elek. Ya senajan kawitan apik. Niku ngoten niku. Tapi lek jerone pancen wis apik tenan, mboten iso jabone elek gak iso. Mboten saged. Sampeyan niat namu pancen niat arep apik kok. Apik tenan kok jero. Ya mesti apik. Tapi lek niate wis elek, senajan sopan, burine mesti konangan elek. Wakila lama warada Abu Hafiz al-Iraq jaa ilaihil Junaid farawa ashaba Abi Hafiz uqufan ala ra'sihi ya'tamiru nabi amrihi la yufti ahadun minhu wa qala ya Abu Hafiz adabta ashabaka adabal muluk wa qala la ya Abul Qasim walakin husnul adab al-zahir unwanu adabil batin. Lama waroda nalikane wis rawuh sapa Abu Hafiz al-Iraq ing Irak. Syekh Abu Hafiz niku termasuk tiyang sing memunculkan ilmu tasawuf teng Naisabur. Teng Naisabur piyambake sedane taun 200 swidak punjul. Kali atus sejak kunjul tahun Hijriah. Tapi main nalika niku rawuh teng Irak, Irak pusat pemerintahan Islam nalika semanten. Niku dipun papak dening Syekh Junaid. Kanten Syekh Abu Hafiz niki saking Naisabur badhe teng Irak, teng Baghdad. Ajeng kalih murid-muridipun. Ngoten. Nah, Syekh Junaid niki ningali sikape para murid sing sesarengan kalih Syekh sinten Abu Hafiz niku gumun. Napa sebabe? Ra'a ashab Abi Hafiz wuqufan ala ra'sihi. Sahabat-sahabate santri-santri Abi Hafiz niku anteng sampai mendhet ala ra'sihi ngatasé napa? Dinggukna sirahe. Ya tamiru Nabi amri lek diperintah niku langsung tanda. La yukhti wahadun minhum ka enek sing salah saiki oleh diperintah. Mboten ate sing bleset, ngalor ya ngalor, ngidul. Meneng. Murid-murid niku pun pokoke napa sing didhawuhne Abu Hafiz nggih niku sing napa dilampahi murid-murid. Akhirnya setengah dipun kritik kalih Syekh Junaid. Ya Abu Hafiz adabta ashabaka adabal muluk. Abu Hafiz sampeyan niku dadi kiai, didik murid kok kaya pendidikane raja didik ning abdine.
Sampeyan iki kiai napa raja? Cara-cara blak-blakan ngomong niku ngoten. Sampeyan iki syekh napa raja? Mosok murid kok diplekoto kaya ratu mlekoto abdi daleme. Faqala maka dawuh sapa Abu Hafiz la ya Bapak Qasim ora ngono ya. Wong dhisik tata krama iku penting. Walakin husnul adab al-zahir unwanu adabil batin. Ya, berarti bocah-bocah iki taslimene nggonku wis temenan. Ora kok soal aku dhisik ora iku wis otomatis. Krana pancen murid-murid kuwi tata krama batine wis mapan. Tata kramane ati wis mapan. Mulane terus sikap lahire ngono kuwi. Ora kok aku ngongkon ngono kuwi ora. Ini pancen labete murid sing pancen demen karo guru, murid sing wis manut karo guru, murid sing wis pasrah total karo guru, ya sikap lahire mesti manut ngono. Lah mbok diperintah jukur peceren manut kok. Wis pasrah. Ya tapi lek murid sing isih urung patek pasrah ya kon ngalah mesti takok di enten apa ya tenggelam ngono bareng. Ora kok terus diperintah budal ngono mesti takok. Kenapa kok ngalah? Pengangan kata ulone lho iki lho. Prajurit itu pancen prajurit sing wis tunduk karo komandane tenan, di komando tiarap ya tiarap tenan. Berarti latihan wis dadi ngono lho. Tapi lek iki ana prajurit setengah latihan kok tiarap wis agel-agel mergo ngarepe ana tletong. Lah perlu malah diskusi dhisik karo komandane. Komandan diskusi dulu, apa bener ini tletong harus saya tiarapi? Harus ditembak tenan. Niku mesti terjadi proses ngoten niku. Proses manut ngoten niku. Mula niki Syekh Ibnu Abbad yang mengatakan wa akadu min dzalika an ya'rifal muridu nafsahu. Niki sing penting untuk meneliti diri sendiri. Murid harus belajar meneliti diri sendiri. Aja kebujuk unen-unen rasa rumangsa sing alah wong sing penting latine. Sing penting ati nek masih coba-coba elek-elek rita agar atine apik lah. Sedadine ya apik. Ngono. Aku ngene iki mencoba kutok jero ku apik ora iso ngono iki. Aku elek ini wis coba kutok jero ku sakjane ya apik. Ben saged. Murid harus benar-benar jeli melihat ini. Wa yakunu lan ana sapa murid ngoten. Min amriha saking perkarane nafsu ana iku ala basurate ning atase awas tur teliti. Wong niku kudu neliti nafsune dhewe, kudu neliti awake dhewe sing teliti sak teliti-telitine. Walayan khadiulan aja sampai kapusan sapa murid bima kan barang ya tawahamu kang nyono sapa murid ing ma bayane min sholati sarirati saking bagus atine murid duna ala niyatihi duduk lakon lahire. So enten sing kapusan ngoten lho nggih, kapusan. Lah sing penting lati, ngono-ngono retek sing penting niate apik ya apik. Nyolong niate ora nyolong kok. Nyolong golek barokah sing dicolong. Ya ora iso ngono. Mulane monggo diteliti. Faman monggo utawi sapa wong. Niki mulai tinggi pedoman. Faman mongko utahi sapa wong iddaa kang ngaku-ngaku sapa man biqalbihi kelawan atine man. Ngakune ning jero ati. Ngaku apa to? Ngaku ma'rifatullah, kenal Gusti Allah wa mahabbatahu lan seneng Gusti Allah. Enek wong kok wis krasa rumangsa kenal Gusti Allah, rumangsa cintane Gusti Allah. Tapi walam tazhar lan ora muncul ala dhahiri ing atase lahire man. Apa sing ora muncul samaratu dzalika buahe mengkono-mengkono makrifat lan mahabbah mau. Wa asaruhu lan pura-pura labete dzalik. Apa to buahe makrifat? Apa to buahe mahabbah? Rupane minallah saking semangat bidikrihi kelawan nyebut ing Allah. Tandane wong makrifat, tandane wong semangat, tandane wong napa? Mahabbah niku mesti dia semangat nyebut Allah.
Sampeyan kenal karo sapa sing sampean senengi? Lah cerita wae. Lah sampean nyeritakno putu sampean semangat. Nggih. Demen karo putune kuwi. Putune mengiso muni mbah-mbah wek ngono tanggane diceritani kabeh. Nggih lho. Semangat wis dan putuku kuwi jan seriwise ra karo padahal isane mek muni mbah wek ngono tok ae. Wis lah ngelem ora bal-bal. Niku tandane nek mbah niku seneng nek peteng putu. Niku. Wal musara'ati lan gancangan wong kuno lek marani gancangan. Karo sakniki yo segera cepet-cepetan ila tibai amri maring nuruti perintah Allah. Termasuk buahe wong kenal Allah, buahe wong mahabbah teng Allah, niku lek diperintah ya gelis ditandani ora kok. Hayya 'alas shalah, apa sih oh ya ora wis ora seneng. Wal irtibat lan tanpa irtibat niku semangat diwujudihi kelawan wujude napa irtibai amri wal istibsyar lan ngrasa bungah inda yakini syuhudihi nalikane yakin oleh nyeksani Allah. Nalika dhek krasa diseksani Allah semangat seneng wali salah iku yo ya ora kok terus karepe dhewe amin ora ngono ya dinikmati tenan bismillahirrahmanirrahim ngono ora kok terus akbar ngantuk nggih salat jam 1:30 bengi mergo ndelok TV sore mesine wayang isak ndang budal salat isak disemani jam 2 ya. Ya kau waktu itu Allah akbar ngoten wis bapak fasih. Karena ora krasa disekseni. Wal firar termasuk tandane wong lek demen pasti dia akan menghindari hal-hal yang menyebabkan dia terpisah. Saman demen karo putu. Pasti dijak rombongan ya, teman. Nganten umpamane. Nganten iku enek rombongan arep iring-iring enek kol nomor 1, 2, 3, 4, 5 terus. Kole wakeh. Saman demen karo putune. Kados putune ning gone kol nomor 3 sama ning gone kol nomor 5 mah. Mesti menghindar jangan sampai terpisah. Berusaha jangan sampai terpisah wal firar minal qawati. Lari minal qawati saking pira-pira penghalang asagilati kang bisa nungkulaken anu saking napa? Saking Allah. Pasti dia akan menghindari pekerjaan-pekerjaan, kesibukan-kesibukan yang akan membuat dia terhalang dari Allah. Wal ittirab lan poyang payingan bingung anil wasaiti saking pira-pira lantaran al-mub'idati kang bisa ngedohaken menuju saking Allah. Kalau dia terpaksa berada dalam situasi dan kondisi yang harus pisah jauh dari sing disenengi, ini gua Allah mesti dia bingung. Piye kok sampai gak salat wong piye gak iso sampai milih omah ya mesti golek sing cecek masjid. Kok ketepaan delala oleh tugas karo atasane ditugasi ning panggonan sing adoh saka masjid bingung dhek kan. Niki gambarane ngoten. Mbah teng putulan ngoten kok ketepaan karo wong diatur. Mergo putune lanang dhek wedok ana peraturan. Sing lanang-lanang nomor 2, sing wedok-wedok ning nomor 5. Wah, niku ndek ya gelem manut peraturan nggih. Tapi ya terus ngunamuni piye putuku mau, piye anu mau terus ketok lah bingung. Nah niku. Nek sampe niki terus dawuh sing dhewe nek wong ngaku-ngaku ngoten iki niku omongane lha ngoten iki. Nek wong ngaku-ngaku jare makrifat Gusti Allah, mahabbah ning Allah. Tapi tata laire ora muncul sikap sing niki wau. Ora semangat lah zikir, ora gelem nglakoni perintahe. Ngoten. Ora semangat supaya ndang napa ngrasa diseksani Allah. Tidak ada usaha ketika dia terpisah dari apa yang mendekatkan Allah, nggak merasa bingung. Maka orang yang begitu itu fahuwa kadzabun fi da'wahu. Bahwa mongko wong sing ngaku-ngaku ngono kuwi mengkadzabun wong sing banget goroe fi da'wahu ing dalem
ngaku-ngakune man. Wa murtakhizun lan wong kang ngalap ilahahu ing pangerane man, ngalap hawahu ing kesenengane. Tegese wong kuwi jane ora nyembah Gusti Allah tapi nyembah senenge dhewe. Fa in kana mausufan bi adadati hadhil khisal wa munharifan fi dhahiri an jadatil ibtidal fa huwa fi da'wahu akdzabu. Nek sing muncul sing disifati piyambake kali pengakuane niku wau bertentangan. Nggih. Bertentangan berbalik dengan sifat-sifat tumindak sing diceritakne wau. Semangat zikir, budal ibadah. Dia ngaku seneng Gusti Allah, ngaku makrifat, kalau lakone berbalikan kali sing disebut wau, melenceng, melempeng lahiripun saking batas-batas apa kemampuan iktidale menungso, malah ya tegese umpamanya secara fisik wong terus-terusan ibadah itu ya mesti keturun barang, tapi justru keturunnya kan membuktikan bahwa dia semangat. Anak bocah sih mau sampai bukunya keturun apa? Kena nggo bantal kan nudono lek. Nah niku. Nek niku tegese turune kan ora turu krana ngenyek buku lah mboten ngoten ta. Turune krana turu semangat. Enak wong umpamane turu wae. Tapi turune bengi ora tahajud. Bengi remi esuk turu, bengi remi esuk turu. Oh, iku ngono ngaku kok remi melek kuwi kan demenane Gusti Allah. Niku wong ora terima goro niku ada buluwe goro. Wahaluhu tawi tingkae wong sing ngaku-ngaku mau linifaqi maring kemunafikan wa syirki lan syirik iku akrab buluwe par. Itu lebih dekat kepada kemunafikan daripada kemakrifatan. Mulane jenengan apun gampang kepilur, kadang-kadang kula jenengan iso kemalan wali niku lho. Nek wong terus munggah nganggar sepatune ra dicopot, sejarah-warui iku Gus iku wali ngono. Ini mboten usah ngoten, nek salah ya diomongane salah. Soal sampean nyono iku wali gak wali ngoten. Iku rasa diomongne. Nek kasus Nabi Musa terhadap Nabi Khidir salah diomongane salah. Nek diomongane soal apa? Soal Nabi Musa nyalahno Nabi Khidir akhirnya bisa nggih pancen kudu pisah ngoten. Lek soal guru beguru memang ora oleh ngono kuwi. Tapi lek iki soal kanggo titen-titenan salah ya diomongane salah. Dene pancen sok wayahe dhek dikek ngerti. Wong pedhomane pun genah lho. Budale pun genah. Jadi niku sapa wonge sing ngaku makrifat, sapa wong ngaku mahabbah ning Allah, tapi kok sikap tingkah blas tidak ada pertanda bahwa dia cinta kepada Allah, maka orang itu goroh. Orang itu goroh. Qala Syekh Abu Thalib Al-Makki. Syekh Abu Thalib Al-Makki dawuhaken qad ja'ala Allah Ta'ala wasfal kafirin annahum idza dzukirallahu wahdah fi syai'in inqabadat qulubuhum wa idza dzukira ghairuhu fi syai'in farihu wa ja'ala min nu'utihim annahum idza dzukirallahu ta'ala bi tauhidihi wa ifradihi bi syai'in ghamatu dzalika wa karahuhu. Qad ja'ala teman-teman dadiaken sapa Allah Gusti Allah Ta'ala malur Allah dadiaken wasfal kafirin ing sifate wong kafir-kafir. Piye sifate wong kafir? Dadi akan annahum ing sak temene kafir niku idza dzukira tetkalane disebut sapa Allah Gusti Allah wahdahu kala ijane Allah. Tandane wong kafir kuwi nek Gusti Allah disebut Allah tok ngoten niku bisa ini dalam siji-siji ya inqabadat mongko mengkerep apa kulubuhum atine wong kafir. Wong kafir iki sembarang kali iki lah Allah tok. Niku gak rido deh. Krisis ini nggak akan selesai kalau tidak diselesaikan oleh Allah. Ini nggak ridho deh. Apa bisa dengan keyakinan begitu saja krisis ini selesai? Mesti ada pertanyaannya. Gak ridho lah. Allah disebut Allah tak ya lek disebut blas niku dhek gak ridho. Ya Allah seharusnya Allah aneh ya cek pada muni ngono.
sak Allah-Allahan iku yo aja ngono yo dhisik panggang mawon dek. Mboten. Wa idza dzukira lan kalane disebut apa wae liyane Allah bisa ning dalam suci farihu bungala begitu dong. Itu namanya nasional. Itu namanya nasional. Wa ja'ala min nu'ti termasuk tanda-tandane wong kafir malih ana sak temene wong kafir iku idza dzukira kalane disebut sapa Allah taala bitauhidi kelawan tauhid ing Allah. Wa ifradilan niji akan Allah bisa yen kelawan suci-suci ghamatu zalika. Ghamatu mongko berusaha nutup-nutupi melimping-melimping dia orang gelem bahwa ini takdir Allah nomah hukum alam. Jadi kan golek-golek muni Allah tok niku lho ora gelem. Niku tanda salah satu bentuk tandane wong kafir. Wong genah atas berkat rahmat Allah itu wis ora apa-apa lho. Niku dhek elek pidato ya sajake wong nasional berkat rahmat Tuhan. Apa te salah muni Allah. Nah, ini pun anu mereka muni Allah lah lafaz sisan malah ngisi-ngisi ni. Jadi mereka mikir liyane Allah barang. Jadi liyane Allah itu disebut ya bae demen, tapi Allah disebut dengan tauhid hanya Allah saja, maka dia akan berusaha untuk nutup-nutupi. Saya ngomong alam ini kabeh kan sing atur Allah nggih. Ketika manusia tidak bisa berbuat apa-apa karena alam itu memang begitu jadi ngono. Maka saya akan mengatakan ini hukum alam. Hukum alam ya begini ini. Ora gelem menilai iki takdir Allah ngono Pak. Nutup-nutupi. Wa karihulan sengit sapa wong kafir, sengit ing tauhid mau. Tapi wa idza usyrika, lan kalane dimusyrikaken dielok-elokno manane usyrikane. Wa idza usyrika tatkalane dielok-elokno apa kaya liyane Allah bidzalika ing dalam siji peristiwa sedaku mongko beneraken sapa wong kafir bihi kelawan zalik. Ya jadi ya begitu itu baru betul. Ya ikhtiar ya doa itu baru betul. Tapi kalau doa tok tanpa ikhtiar mereka maknanya mendek jaluk bagian tidak lebih intinya niku jaluk bagian ben oleh penghormatan jaluk bagian oleh tentulah Indonesia merdeka ini karena rahmat Allah tak seluruhnya ini hanya karena karunia dari Allah. Ini dia seorang umat bagian sudah pula sudah jadi pahlawan bisa aku jadi pahlawan. Akhirnya malah nggak ada tempat untuk minta balas jasa untuk dapat fasilitas ini fasilitas itu. Ini pun jadi wateke. Allah Ta'ala dawakin tersebut wa idza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Surat Az-Zumar ayat 52 gansal. Wa idza dzukira lan kalane disebut sapa Allah Gusti Allah wahdahu kali ijene Allah. Lek Allah niku disebut Allah tok tanpa ada embel-embel. Isma'azat mongko mengkeret. Begitu mengkeret itu enggak nerima. Enggak menerima apa qulubul ladzina pira-pira atine wong akeh. Bayu minuna kang ora padha iman sapa ladzina bil akhirati kan akhirat. Tapi suwali wa idza dzukira lantas kalane disebut sapa ladzina wong akeh min duni saliyane Allah lek disebut-sebut liyane Allah idahum jumadaan humutawi kafirin iku yastabshirun padha bungah-bungah kabeh. Lek disebut liyane Gusti Allah bungah. Ini kan karena jasanya para dermawan. Kalau tidak ada dermawan-dermawan yang hadir di sini tidak mungkin gedung ini jadi. Karena ulah para dermawan yang ini maka jadilah gedungnya megah ini. Wah dia bunga rakaran. Tapi ya semua ini karena takdir Allah sehingga kita mendapatkan karunia, mendapatkan gedung yang megah ini. Mudah-mudahan ini semua nanti bisa dipakai untuk berbuat yang baik ibadah kepada Allah. Dia gak disangkut belas terus mengkerot sebenarnya kau nyumbang mahnya. Nih
Ini ku menjelas, tandane menjelas. Ndi nek disebut Allah tok kok atine mengkeret, berarti dheweke niku ora percaya kalih akhirat, ora percaya kalih Gusti Allah. Wa qala aidan Allah dawuh malih dzalikum bi annahu idza ta'allaha ya idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Dzalikum mutai mengkono-mengkono kenapa kok ora seneng niku wau bi annahu kelawan sak temene kelakuan iki idza du'iya tekalane dipanggil sapa Allah Gusti Allah kali jane Allah kafartum padha kufur sira kabeh. Lah Allah ditimbal dipanggil ya Allah hanya engkau lah, hanya engkau liyane berarti gak uman ngoten. Niku sine wahdahu niku wau. Niku gak napa kafartum. Kalian semua kafir. Tapi wa in yusyrak bihi lek Gusti Allah disekutukan, dicampur tangankan dengan yang lain. Sing liyane Allah niku melok-melok ngurusi ngoten. Tok minum, kowe percaya? Percaya. Nek kowe ini berkat kerja keras Anda dan berkat kerja keras Anda dan karunia dari Tuhan. Ngono seneng, tapi ini semua adalah karunia dari Tuhan sehingga Anda bisa membantu kami. Ora uman gono ora seneng. Ora seneng. Lah kufur niku maknane tau napa to? Sing dimaksud kufur niku tengeri ini kufur niku al kufru iku at-taghtiyah. Al kufru utawi maknane kufur iku at-taghtiyah tutup. Wasyirku utawi maknane syirik iku al khalatu campur. Nah, jadi wong niku lek ketutup ya wis ra ketok tutup. Lah niku lek campur ya berarti asline gak ketok wong campur. Nggih ta nggih. Enek banyu dicampur kopi. Iku sing asline banyu ya ora ketok, asline kopi ora ketok. Dadi wong campur iku sesi ora ketok. Sebisa men campur wong akeh sak lapangan sama dadi gak ketok. Sing ketok wong sak lapangan gitu nggih. Ya Allah sing wong kafir iki wong sing ora ketok Allah. Utawa sithik-sithik sing nyebut Allah dan dicampur liyane. Dadi asline Allah ya dadi gak ketok, terus asli kehinaan selain Allah dadi gak ketok. Kaya Allah niku setingkat karo wong sing nyumbang, lah wong sing nyumbang iki hampir sejajar dengan Allah. Akhirnya Allah yang mudhun dhek munggah. Ya dadi gak ketok gitu nggih. Dadi gak ketok. Niku jenenge campur, nek raja karo rakyat. Raja kan kudu lungguh dampar kencana. Deweni nggih ta? Deweni lha iki nek raja kok terus awor wong akeh mlebu pasar ya dadi gak ketok. Nek wong musyrik karo wong kafir niku sama di bidang lek gak ketok niku. Sama di bidang lek gak ketok. Semakola nuli nyusuli sapa Allah teng dawe niku ngoten. Fal hukmu lillahil aliyyil kabir. Padahal fal hukmu mongko utahe hukum kepastian seluruhnya ini iku lillahi kagungane Allah al ali kang maha luhur al kabir kang maha agung. Maksudnya apa toh? Dalam hal menciptakan segala sesuatu ini semua tidak ada campur tangan sedikit pun dari selain Allah. Al-ali wah luhur tuh wis gak mungkin dicampuri kabir maha agung, gak mungkin ada yang menandingi. Ngoten. La yusriku khalqun fi hukmi, tidak satu makhluk pun mampu mencampuri urusan Allah Subhanahu wa taala. Bi annahu al-aliyyu fi 'azamatihi, al-kabiru fi sultanihi, la syarika lahu fi mulkihi wa 'ataihi, wa la nadhira lahu min ibadihi. Karena Allah yang maha agung, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha kuasa, tidak ada satupun yang bercampur di dalam kekuasaan Allah ini. Tidak ada satupun yang ikut campur dalam pemberian Allah ini. Oh, niku cek pancen sampean tahun dore tengah sampean yakin tenan iki mancep tenan. Niku mesti ketok niku sampean ayem ning jero kekuasaan Allah kok bingung ya apa. Nek sampean ngrasa ning jabane Allah artinya ada campur tangan bahwa masa aku ning jero kuasa Allah tapi ana sing
Lu kuasa liyane utawa madani kuasane melu-melu mengaruhi kehidupanku, aku yo wedi lho. Mesti wedi. Nek wong niku sing iman tenan pun mboten enten wedi niku. Pun ya mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah, dipun paringi manah sing iman saestu, dipun paringi sarira, dipun paringi ati sing bercahaya saestu, sehingga nampak wonten ing perilakunipun kula panjenengan perilaku ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu masih sarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi'u wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.